nggih Kinario bukaning kondo Kundita ingkang kaeko adi Panca Parasdya luwih panca 5 parasdya budaya limang prakon ing mangke dereng wonten ingkang cinarios mumpung gumelaring sasana pahargyan ingkang makan dicopot lho ya, slope dipakai nuju hari kang pinije sejalma kang antuk nugraha Negyan Panca Putri saking panjenenganipun Bapak Budi Susilo dalasan Ibu Sri Utami Tumaning Ayu Anissa Nur Tiana Sarjana Keperawatan Panji Betasan Sinareng Tumuruneng Wahyu Tumulong Pinanganten Putri Arsa manjing ing sasana Pinasri kawis loro-loronan anggenipun lumaksana Sang Hyang prasasat langkahnya benitumi gambaraken bilih satunggaling manungsa kang sulistya warni kang pinter bekti lelati pring garwa ngantos salami-lambi galewa-galewa kadya golek kancana prasasat tanpa cacat tanpa kucewa Anojo putri saking panjenenganipun poelaning kautaman mila tansah anengenaken pring raos susila anuraga bekti pring Rama Ibu tresna asih pring sesami atul panembahe pring lahirabi ing mangke senadyan lolon-lonan anggenipun lumaksana Sang Hyai parambene wus prakteng unggian kang tinuju nengging sasana Pinasri kabeh dening pangapiting pinanganten jumeneng jajar wonten sangajenging sasana rinengga mila balung jagung pinunggal semanten pangrumpaka jengana rinengga